Suksmo sejati inggih kadang ingsun. Apa? Oh, terus apa? Yang Soleman kaseten mami. Kula nuwun kepareng matur dumateng sedherek kula menika sepuh. Boten wiwane ingkang sami nata lenggah wonten niki panjenengan dipun aturi dhadhaken saya gendeng pamungkas. Sampun dipun aturi nek seni sedaya mawon nggih. Lan iki sinambut jawab sapuri ing langsaraken. Manten anyar Jaangon penekno limbing kuwi lunyo penekno kanggo basuh dodoti. Bapak-bapak semuanya, para petani, nah ini kita ada kegiatan baru untuk pengembangan kelengkeng, terutama di Desa Ginandong, tepatnya di Gunung Lanang. Nah ini kita akan berupaya mengembalikan kembali kaitannya dengan konservasi dan juga untuk menjaga ekologi dan ekosistem juga ekonomi. Ini kaitannya dengan agroforestry yang nantinya bisa saling memberikan hasil khususnya bagi pengusaha dan juga petani. Jadi ini kebetulan saya dengan bos dari penanaman kelengkeng untuk menghijaukan ini tanah-tanah yang gundul di area pegunungan, dengan harapan kami dengan penanaman kelengkeng ini nanti gunung tidak ada lagi tanah-tanah yang gundul di daerah pegunungan, bisa untuk sumbang oksigen dan tempat sarang burung, dan pastinya mendapatkan hasil untuk penambahan ekonomi masyarakat gitu. Sangat banget karena lahannya gundul, supaya kedepannya bisa menghijaukan dan terutama untuk menambah penghasilan bagi warga masyarakat kami. Terima kasih. Kula pareng matur dumateng para sanak sedherek utawi para sepuh sepuh ingkang wonten Ginandong khususipun. Arene dinten sakmenika dinten Kemis Pon bagi wonten badhe mimiti nandur ule. Awit siweg saking Padepokan Mojosongo ingkang dipun pimpin Mas Irfan Maulana kanthi pujangga Ki Gendeng Pamungkas. Siweg anglampahi ayanganing ratu Asoperti Balung Negara, nglampahi robaing alam aliraning jaman, nggadahi tujuan Padepokan Mojosongo mbangun nata rasa, nata raga, nata kaluwarga, nata nusantara mahayu hayuning bawana. Ginandeng kalih pemerintahan desa khususipun Ginandong lan para sepuh pinisepuh dusun Ginandong lan dukuh Gunung Lanang tipar sak kiwa tengenipun badhe
ambangun utawi angelola situs Gunung Lanang dadosaken wisata alam. Dados kawiwitan nandur bibit kajeng pule utawi mbulu rambatan, mugi-mugi kang dados pinuwunipun sageda ngepulaken paguyuban Padepokan Mojosanga sumrambah dhateng kali para sepuh pinisepuh ing dusun Ginandong, saged manunggal kali ginandeng pemerintahan desa khususipun dusun Ginandong. Saged tulus srawati nandur mangijo wringin saged kangge pangayomaning para sepuh putra wayah kaluwarga khususipun dusun Ginandong lan sak pangelolanipun. Lan mugi-mugi pinaringan rahayu utawi pinaringan wilujeng sak anak putunipun lan pikantuk pengayomanipun saking para pepunden lan para mbah-mbah, para eyang-eyang khususipun ingkang manggen wonten kukubanipun dusun Ginandong. Niki medal dipun entas dipun lampahi lan badhe dipun cageraken mugi-mugi saged wilujeng. Salajengipun anggenipun sami ngelola lan ing mangkenipun mungkin sageda singkang dados kang mangijo wringin tulus srawati nandur saged sinuyudan paguyuban kali Sanakadang sekang wetan kidul kulon lor. Mugi-mugi sami diguyubi, sami kathah pangunjungipun, sami angreksa ngrengga Sageda angrumat ngrawat ngreksa ngrengga kangge pangayomaning para putra wayah ing mangkenipun kanthi sesanti Jaya-jaya Wijayanti mugia kali sing sambikala. Mugia saged nderek melu memayu hayuning bawana langgeng. Rahayu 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 sagung dumadi. Amin. Amin. Lir tandure wong sumilir ta ijo raya ta senggup kemanten anyar caangon benekno bimbing kuwe lunyulu nyupenekno kanggo basu dodotira kumitir bedaing pinggir tondo mono jrumatono kanggo sepo mengko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane ya surah iyo rahayu sagung dumadi merdeka. Dikena. Manunggal. Makempal.